Ing dhuwur langite katon semilak ing wengi wayah purnama. Angin adem mangsa bedhidhing nambahi nikmate swasana ing wengi iku. Pramana milih lungguh layah-layah ing teras omahe, ninggalake bojone sing isih katrem menonton tersanjung, sing ora ana entake. Senajan isih durung sepira wengi, nanging kendaraan ing sak ngarepe omahe sing liwat mung 1-2, sing akeh sepeda motor. Ora krasa menawa anggonku tengok-tengok ijan ing teras omah mau wis sawetara suwene. Nyatane ora antara suwe krungu swara sandale bojone diseret, banjur ketemek-ketemek mara nuli lungguh srok ing sandinge. Pramana sajak ora pati nglegewa. "Mas, apa awake dhewe sida nekani resepsine Jeng Salindri?" Bojone takon karo nglirik Pramana. "Loh, ya mesti to, Jeng. Wong genah tilas kanca SMA ki yen gak teko aneh rasane. Ana apa to, Jeng?" "Gak ngono, Mas. Aku ki rak bingung dhewe. Esuk mau Bu Abdullah uga ngundang aku dikon ngrewangi olah-olah ing daleme. Jarene putrane putri si Dian arep dadi manten. Sing ndak bingungi kuwi dinane tempuk karo undangane Jeng Salindri. Aku jane arep ora saguh dikon ngewangi olah-olah lan uga arep matur yen ora bisa nekani undangane. Kok rasane kurang kepenak. Jalaran Bu Abdullah kae rak garwane Bapak Ketua RT." Krungu kandhane bojone mau, Pramana anane mung meneng. Ning pungkasane Pramana aweh egoh marang bojone sing ana sandinge. "Wis, enake ngene wae, Jeng. Slirane teko wae menyang daleme Bu Abdullah. Dene aku sing arep nekani pahargyane Jeng Salindri." Bojone setuju karo egoh pratikele sing lanang. Ing dina sing wis ditemtokake, kekarone padha budal bebarengan numpak sepeda motor. Sadurunge nekani resepsi perkawinane kancane, luwih dhisik ngedrop sisihane menyang daleme Bu Abdullah sing wis katon regeng. Sabanjure dheweke ngeblas menyang omahe tilas kancane, si Salindri sing wis katon pepak andher para tamu. Suarane gendeng Ibu Pertiwi nambah semuwaning pahargyan. Ing resepsi mau, Pramana ketemu karo kanca kancane nalika isih ana ing SMA mbiyen. Sakwise nyalami temanten kekarone, Pramana nuli ngicipi pasugatan sing wis disediakake dening sing kagungan kersa. Tan kinira bungahe atine Pramana, awit bisa srawung karo kancane sing wis pirang-pirang taun ora nate kepethuk. Nalika pahargyan rampung, Pramana rada kaget amarga ing sacedhake sepeda motore ana sepeda motor liya kang kabeh warnane sarwa putih. Ambu kembang mawar lan kembang kandel ngambar-ambar. Ambune nganti ndulek uleng-ulengan. Nalika Pramana arep nyetater sepeda motore, ana swara ngundang jenenge. Nalika noleh menyang arek sing ngundang jenenge mau, dheweke kaget merga sing celuk-celuk mau Udin, kanca lawase di SMA mbiyen. "Den," Pramana nyopo sajak ora percaya. "Bener, aku Udin, tilas kancamu mbiyen. Wis pirang taun lawase awake dhewe ora ketemu." Udin banjur ngacungake tangane ngajak salaman. Pramana kang nampani tangane Udin rada kaget amarga tangane Udin rasane anyep jejet. Suasana wengi kang remeng-remeng. Jalari Pramana ora pati cetha namatake propane tilas kancane SMA tunggal kelas mau. "Den, kowe apa yo nekani resepsine si Salindri?" Udin mung mantuk. "Aku wis kangen banget karo tilas kanca-kanca sing wis lawas banget ora nate ketemu. Lebu kowe."
Semono uga aku, mula niatku mumpung isih durung pati wengi, kowe ndak jak dolan menyang omahku. Ndak suwun kowe gelem minangkani panjalukku, amarga kowe sing ndak anggap kanca sing paling akrab. Kapan-kapan wae aku ndak dolan menyang omahmu, ngiras-ngirus kenalan karo keluargamu. Aku durung pamitan barang karo bojoku. Mengko yen kewengen aku nggak enak karo bojoku, mengko diarani sing ora-ora. Wes, soal bojomu beres. Mengko aku ndak kongkonan wong supaya mametake kowe parang bojomu. Wes, ayo gek ndang budal, mumpung isih sore. Sidane Pramono mung manut kaya sapi dikeluh. Wong loro banjur budal bareng nganggo sepeda motor dhewe-dhewe. Ing sak dalan-dalan Pramono rada gumun marang sepeda motore Udin sing ora ana suarane babar pisan. Sing paling gumenake meneh, dalan sing diliwati Pramono dudu dalan sing kulino diambah. Nanging dalan sing lempeng lan alus kaya dene dalan sing digawe saka marmer. Layune sepeda motor kekarone malih kaya disawatake. Udin sing nunggang sepeda motor ing ngarepe Pramono. Saka rumangsane cat katon cat ora. Pungkasane ora weruh sangkan paraning dumadi. Dumadaan ing sak ngarepe Pramono. Ana watu sak ndas kebo. Sakala Pramono wis ora bisa ngendhaleni sepeda motore. Watu kang mbegogok ireng ing ngarepe saknalika ditrajang. Pramono kontal saka sepeda motore. Terus tiba glangsaran. Busanane dheweke lali purwa duk sina. Nanging ora let suwe, bareng lekake mripate, dheweke wis diupakara dening wong-wong ing sak tengahing kuburan. Pramono eling yen mentas nandhang kacilakan nabrak watu sak endas kebo. Ning aneh, dheweke ora krasa lara babar pisan. Ora ana daginge sing beset. Sepeda motore sing nabrak watu dijagrak ing dalan setapak ing tengah-tengahing kuburan. Sakwise Pramono bener-bener sadar, kaya ngopo kagete, bareng weruh tetenger sing ana cedhake mawa tulisan Udin lan tanggal matine kang tetela wis setahun kepungkur. Rong dina candhake dheweke ketekan manten anyar, si Sailendri sak bojone sing nggawa kijing. Dri, miturut ular-ulare para pinesepuh biyen, manten anyar iku yen durung 40 dina durung oleh metu-metu. Nanging yogene kowe karo Mas Darno wis keluyuran mrene. Kandhane Pramono karo mbagakake si manten anyar. Jane ya ngono, Pram. Nanging ana kedadian sing aneh-anehi. Kandhane Sailendri serius. Loh, aneh-anehi sing kepriye, Ndri? Ana kado cilik sing dibungkus kain putih. Bareng ndak buka, kado mau isine kembang boreh sing wis alum. Ana kertas cilik sing sumlempit ing sakjerone kain putih mau. Mawa tulisan selamat menempuh hidup baru saka tilas kancamu, Udin. Embuh, perasaanku dhewe mbuh priye. Nanging nyatane nalika mbuka bungkusan sing nyolowati mau, gidokku mengkorok. Seminggu candhake Pramono ketekan tamu sing kandha familine Udin. Pawongan sing wis rada yuswa mau ngandhakake yen si Udin mae tiwas ing sawijining kacilakan pesawat setahun kepungkur ing tengah-tengah perumahan penduduk ing Sulawesi. Krungu critane tamune mau, Pramono bisane mung ngowoh. Ora ngira babar pisan yen sak patemone karo tilas kancane mau. Jebul sak patemon karo arwah Udin kang wis tilar donya setahun kepungkur.